salam alaika ya rasul salam alaika. Akhlaki mulo ngantek wiridan wae nek kiai kuwi ora sunat madhep kiblat imame kuwi. Sunate pipine sing diwa kenceng ke kiblat, sing tengen dikenceng ke jamaah. Nek cara kene ya madhep. Iki kok upama wiridan ngono kuwi sing arep makmume ora wiridan. Ewa ngono. Dadi iso melu apa? Nggonku ra ya ana langgar anyar, pikire banter wiridan wae gerak. Kalau ning kiai ini ora tau ngerti budaya. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Bareng ngerti mbuli. Komplang ora ana apa? Mula kiai kuwi nek arep ngimami ora usah kesusu takbir. Kon ngerti mbuli dhisik nek cara teng Medina istawu ngandadiru wa syuddul khalal wa la takhtalifu wa takhtalifu qulubukum istawu yarhamkum Allah istawu ambek ngerti jamaah iki nom kabeh po tuwa kabeh po campuran nek tuwa kabeh lonon nek campuran ya rada dengan nek nom kabeh iso rekat ngono ya mulo ta Madinah nu trawe nek ngene to sejus niku macane tartil Allahu akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alameen Ar-Rahman Ar-Rahim Maliki Yawmiddin Iyaka Na'budu Wa Iyaka Nasta'in Ihdina Siratal Mustaqim Siratal Ladhina An'amta Alayhim Ghayril Maghdubi Alayhim Waladdallin. Cara nggonmu kiyaine sing diwaca surate napa ya? Kulhu ya padha nggonku. Gus Habib, Pak Lurah nate dene temen dinan ngrungokke kiyaine maca surat. Bismillahirrahmanirrahim. Taha ma anzalna alayka al-Qur'ana litashqa illa tadhkiran liman yasha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was-samawati al-ula ar-rahmanu 'ala al-'arshi istawa. Rong jam setengah. Wis iso mangkat yo. Potong ngamu kok. Ati-ati. Mula kiko nek gar poso yo jamaah iki ditergepi. Mula kanjeng Nabi lek dawuh man dawa ma'ala sholatil jamaah lam yusiku faqrun fid dunya wal akhirah. Wong urip Islam kuwi anggere ngulinakno sholat jamaah senajan arep tani gak duwe sawah gak duwe tegal. Arep dodol gak duwe duit gak duwe mot. Arep calon pegawai negeri ijazah kobong. Nah tapi nek muni no jamaah insyaallah dalam yusif faqrun fid dunya wal akhirah ora bakal marat dunya melarat ah. Jam siji. Ali. Ali ora kena. Ini rampung jam piro? Dah sahur jam berapa kau gibul ni mau? Wafami aqon lil walidain. Wong sing bakal nasibe tenanan nang dunya remuk nang kubur dijul malaikat akhirat ora mambusu. Ya kuwi wong sing nalika uripe gawe ning gawe lara atine wong tuwa. Kirungana aku pengutan nom-nom. Saiki do kemati kok, Pak. Pepene kok Jakarta mulai iso gawe omah rada apik sithik jugane keramikan. Tumpakane motor sogun. Karo pakane maane boso ya ora gelem. Karo mertuane ya babar. Anggite ora wis jual ya. Aku kowe iki lho ngalimo sundul langit nang apa wae aku kan kajio ping 9 iku. Ning aku
kowe karo wong tuamu nek mung kemplete ra karo-karo. Aja angen-angen kowe iso mlebu swarga urip nang alam donya kepenak. Wong tuwa iki gendeng mlarat kok idungane paling mandi. Mula kula ndek biyen kuwi didhawuhi guru kula, "Mahyan, kowe besok nek sowan nang nggone wong tuamu, sowan nang nggone mau wong tuamu, mertuamu, senajan ora dina bodho kowe njalu onga. Nek kowe njalu onga, pura kowe njalu panges. Kira ya tau ngaji kita tak limun mutaren to. Bukan kowe. Wal masyu qudaman masyayikhi yurisul faqra. Di kapan ana anak kok ngantek wani mlaku sak ngarepe pakane makane. Muga saiki do sugih pak ane-ane ra kanggo. Mantu wani mlaku sak ngarepe mertuane. Luwe-luwe santri kok wani mlaku sak ngarepe kiyaine. Dadi jenderal kaya Prabowo nang kene. Dadi presiden kaya. Nek iso mulya donya akad ketong tanganku. Yuri sulfakro siap-siap kok dadi wong larat donya, mlarat akhirat. Sebab wong tuwa iki gendeng wong larat kok idungane paling mandi wong Kanjeng Nabi wis ndawuhno salah sudah awatin mustajab ya. Ngalam donya iki sing paling ampuh donya, dungane iki wong telu. Siji doa ul walid dungane wong tuwa. Nomor loro doa ul musafir. Nomor loro doa ul musafir dungane wong sing lagi lelu. Nak matine aku yo dene. Nomor 3 doa ul. Ora sida wis mbok disiki kok. Bu. Wong sing duwe donga paling ampuh wong pira? Siji doa ul walid dungane wong tuwa. Nomor loro doa ul musafir dungane wong sing lagi lelungan. Nomor telu doa ul madlum dungane wong sing dikani ngoyo. Mula aku kini ana wong rombongan ziarah wali songo ya setahun sampai 14 aku kok dimun blas. Iya panitia wong bakti. Kowe ya aja menelen mak nyatane ya iya. Napa mboten kenging mbayai kena. Ziarah wali songo kuwi kesunatan. Lamun panitia kok sithik-sithik tobat ya kena wong ndeke kange. Ning ana ningi. Kowe ngunduk ziarah wali songo ngantek lek ndhuwuk-dhuwuki kuburane wali songo lejek. Aku yakin dongane wali songo ki mandi ya kaya apa ora bakal tememplek nang nggonmu kuwi. Nek kowe lagi ngrumati wong tuamu. Dewas kubure wong kono-kono mbok dhuwuk-dhuwuki ngantek lejek nyatane arep poso arep bodho. Kuburane pakane alang-alangane sundul ndas. Sing teko anake lanang kok tikus werok sing nggonmu. Iki padha karo wong kono-kono iki pehne omahe apik-apik mbok sowani ben wulan ben sasi. Ning pakamu-makamu maeno ngarepan abrak pring arep leyot. Bocor kabeh arep poso ra tau mbok inguk-inguk. Mbok lorohi we ra tau. Apa meneh kok arep pantes-pantese gula-gula seprapat ya gagal. Ngono kuwi upama aku kowe iki duwe anak kok potongane kok ngoten niku sakit mboten atine wong tuwa. Nek wong tuwa kuwi atine wis sakit, kira-kira nek ndongaake anak iso 100% ikhlas nopo kuwi. Hati-hati mulo beja-bejane wong urip kuwi sing ijeh gelem ngrumati wong tuane, gelem ngrumati mara tuane. Syukur kok nek gelem kanggonan. Anak kuwi senajan ora patek kiai, ora patek iso ngaji, ning nek karo wong tuwa ning ngrumati kok tekune ra karuan. Ngising nenggon muya nenggon senajan nong dodok ini mangkele ngukuli gunung muya tapi orang mbok unggahke nong cangkem alias munamuni aja mbok unggahke nong gone rai alias merengut. Aku kowe kita senajan ora patek kiai ora patek iso ngaji ora resuwe nang bakal diangkat dadi waline Gusti. Nah, tapi ya kuwi ora kabeh anak nek kuat kanggonan pakane-makane wong tuane ora kabeh kuat. Rata-rata sing kuat kanggonan anak, maka kanggonan anak kuat kanggonan pakane makane mertuane. Rata-rata anak sing paling melarat. Nggih napa ten? Saiki fakta membuktikan.
umpama ana wong di anak telu sing loro iki sugih, sing siji larat. Maane karek galung karo kulit. Ngadeg ora iso mlaku babar. Ning pikirane nur jajal kono kidul kono mewu anake wedok sing sugih seminggu. Kurang po mbedok kaya nggone anake wedok kulon kono sing sugih seminggu. Nek wong tuamu kok apa wong tuamu kok kerasan ketok tanganku. Ngopatok bangkrong tak milih kok nggone anake wedok sing omahe tabak pring kabeh anake dewi pirang. Pirang kerjane sing lanang mung trimo nukang batu. Mangan iki bendina mung lawuh jangan dong telo wae. Munggahe sithik kite dong. Ora ditakoki nduk kok bendina lawuh jangan dong telo iki to nggih. Nek jawab mae nek ngising gen gampang. Lho, iki ana wae. Mula cilaka-cilakane menungso. Ana wong urip menangi wong tuane ajuzaini loro karo wis tuwa karone kok nganti ndek ora iso mlebu swarga ora goblok-gobloke wong tuwa kok dekne ora gelem ngopeni wong tuane ora gelem ngelasi wong tuane nganti wong tuane ditokake terlantar dosa gedhe luwe-luwe kok sing mbok rumati iki wong wedok emak-emak kudungane paling ampuh 3 kali lipat karo bapak rumiyin wonten dadosan pangen kula. Ya tekan seperti ini kita ada 8 tahun, ya 7 tahun mau eling pulau anak pulau sing cilik nomor 8 rasalah ini 6B TK saat ini kita kelas tunggal SMP TK tekan SMP kita ada 8 tahun, tapi 7 tahun dong. Ini sing nomor itu sampai wonten kedokteran wakil sing Semarang. Alhamdulillah pulau tak habis minimal sampai gadah lari dokter 3 niki nemu gawe rumah sakit kula. Cilik-cilikan mugo-mugo Gusti Allah ridho. Allahumma. Mangdongaake mugo-mugo Qur'ane do kanthi. Allahumma. Amin. Lah enten wong tuwa wedok nyimeni wae ora mute iki wis putih kabeh. Aku to malah blas. Aku wae mbok semir. Haram hukume wong kuwi lambute putih pas suwi dusar. Wong di rambut putih waneng kok di semir ireng kuwi haram hukume. Lah nek semir kena pokoke liyane ireng. Abang, lah nek kowe ape nyemir abang, ngilu dhisik. Kulitmu ki putih apa ireng? Ah wong kulite wae wis ireng kok dadak rambut di semir. Kowe metu kok jagungan ya dijuguke asu. Kowe kok atane kok no. Jadi bukan mau yang anak kalau jadi kaya bahwa saru asnan tajuk itu saar ila akhiri. Saudara Muhammad, loro pirang-pirang tahu ngantek ngadek orang kuat melaku orang kuat awak ekarek galung karo mulai. Aneh pikirannya normal, isane karek ngisok melu anak elanang. Nah anak elanang ni gugus ngepasi wong tani. Orang kono orang ini nak wong tani ni, aku nak isora dosa bersalah bapa. Dah, bayi nak mas ini. Kiro kiro hawalai saantasia, kiro kiro jam songo. Mbah ni aku wetengi merontol merontol, ngomlilit kepengen Arab. Eh, kita cah cile, coro Jakarta nopo. Bi all, ono sengarani birak, ono sengarani bi abi. Coro bahasa Mandarin ngising. Ngising kira bahasa Cina ta? Cincin cincin Arab. Lambah niki wau pikirane normal, arep njaluk tulung sapa ta wong anak-anak edo nom. Ki ambeke normal pikirane. Tinimbang ngaku ngising no ambe. Mong anak elanang kira ketan elek-elek ya wis iso gawe kamar mandi njero ne ana wisene raketan ngono ngisok-ngisok to ya arep nong. Lah wong aku kowe iki sing awak koyo ngene gagahe nek wetenge mongko-mongko ngoten niku nek arep nong wis nek arep mlayu ra kecer dalan to. Lah kuwi te wong tuwa mlebun kok amben wae wis rekoso dipaksakan mlebun. Bareng tekan juga saking rakuate ngempet niku lek ngising kaya mentok barang grempak.
manggune ora karuan. Lah ngantek bokonge iki ra rupa-rupa kotoran ngantek mblabar tekan dengkul. Emas nonton tele-tele. Bareng wis lemes niku leren sedilo. Bareng lemes iki wis rada kurang ngono mbah niku kelingan nek kepengin arep ngendi wae. Nerusno nek ngisor leru-leru. Lah wong iso ngetombol kok digawe ngisor jugane anake ra kaya digaru to. Ngerti pas digaru. Leru-leru. Lan delalah anak ini kula arep suwe mulih kok sawah. Delalah lek mlebu omah kuwi blong ngono wae ora bismillah ya ora assalamu. Tak kandhake mlebu omah kuwi anggere ora bismillah utawa assalamualaikum tetep mlebune dibarengi. Lah bocah niki wae mlebu blong atine wis kecampuran. Rohmaane krongok krongok njugan niku atine niku ora sabar ora melas ora mesake. Gandeng wong dene iki sampan setan maane niku ing ring-ring latar orang sentak sentak karo wong pas. Mek madak-madakake maane masyaallah ngantek karyawan sing mbon bin metu kabeh. Ketek yo ana. Sing sikile papat jugup yo ana. Aku aku. Apa mau? Aku. Lah maane iki ya trimo nolak, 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 nolak ngono rumangsani wong-wong tuwa ora iso gaweane apa-apa babar blas melu anak teh dadak ngrepoti lah ya perasaan to Pak Bu. Nolak, nolak. Lah bareng ngono kuwi saking medhekle anake setane muncak. Ucane iku mau sikile niku iso disepak-sepakake maane. Anggite lek nyepak-nyepak ya indik. Orang ngerti yo nek nyepak-nyepak iki diiwangi setan. Maane niku iso gledak. Gledak niku mengarep apa mundur? Nah mengarep. Nah gledak. Delalah niku gledak niku kok sirahe mbah niki wae kok iso nuroni mburine sing digaru niku wae. Atek sirahe wong tuwa wong wedok ya ana yaene lara ora tau disampur ora tau di jungkati rak kempel to sampe. Dadi awet sirah tekan gumupol bokong ngoten ora rupa-rupa kotoran. Bareng rodok suwe ngoten mbah niku gragap-gragap ngono. Kepengin arep linggih malih. Bareng nyoto pun saged linggih. Kongok-tongok ngoten niku nolak, noleh, nolak, noleh. Nalika nolak-noleh niki Pak Lurah. Mripate mbah niku pandangane sampun kosong. Kaya-kaya ngrumangsani nek uripe iki ora ana regane ora perano. Aji wong tuwa randi. Bareng ngoten niku tundana. Namatake raine anake lanang sing nyepak-nyepak niku to Bu. Ditamatake. Bareng wis rodok suwe ngoten mbah niku iso ndingkluk. Bareng dingklok niku mripat loro kanan kiri niku iso ndelewer metu lore tos-tosan. Bareng wong mripat ndelewer niku kok mbah niku wae iso omong alon-alon nggih, Nang. Kok kebangetan temen sing murid to nalem dunyo. Aku kendek biyen nalika ijo rasa karo pamu. Nek ku kangelan ngawur ngidul munggah gunung medun gunung nyabrang kali banjir langat tak lakon ya biar perkara ngoleke pakan kuwi. Nek wayah ana panen ngono kuwi nang aku bar subuh mangkat mulih-mulih sore. Kaya ngono kuwi aku seru piyah kuwi ora tau sangu duit babar blas ya biar. Nek anggir beduk sengenge nang tengah-tengah sirah ngantek meh pecah. Aku karo Pak Amu isaku ya mung niyup nang isor gedangan, wetenge do kluruk dibetah-betahke yo nggih. Mergo aku iki kelingan aku ki wong tuwa ra duwe. Nek ku goleke pangan anak aja nganti mati kaliren. Kaya ngono ki tak lakoni bertahun-tahun atiku ikhlas. Kowe iki ndek biyen ngising nenggonmu yo nenggon. Ya wong gendeng ngelek ngene iki ya nang sing ngrumati awakmu ya nggih. Aku ing ngrumati kowe ya ana ya ning ngising nggonmu ya nggon.
sitik wae atiku ora tau dirasa serik karo kowe. Dirasa gila. Jijik yo babar. Lunang. Bareng aku iki diganjar Gusti Allah diparingi umur dawa kaya ngene iki, aku tuwa-tuwa disandangi penyakit kaya ngene iki sing kudune aku nrimo kanthi sabar. Mergo aku nek yen waras atiku sabar syukur, mosok dikeki lara kaya ngene atiku ora sabar. Lunang, aku iki to nger tak elang-eling yang ono ya ene lara melu manggon no omahmu gitu kan, tak angen-angen dulu ngono setengah sasi ya nih ngono wae kok le mugalak karo aku kok kelewat saking ya nak esok sore awan memilih menyentak-nyentak aku kok kira-kira bidadaku ora kuat jantung pecah nek nyinyi ya nak lek munyonyo aku kok ngungkuli larahan. Wong kita ngger gua larahan kau rakabeh disaponi nganggu sapu disikil-sikil sepak-sepak orang. Ono sing ikhlas pikirin yore dijumputi nganggu tangan lagi didokok enong tempat sampah. Aku kita ngger wong tua gendeng elek melarat koyok ngeneki mbok akoni utawa ora. Aku iki wong wedok satu-satunya sing nglekake jagan bayimu ya nak. Ewa semono lek mu tegel karo aku kok tenang. Lek mu nyepak-nyepak aku kok ngantek sekut julawakku. Sirah sing dadi kehormataku gabul kok aku koyo ngene yo nggih. Mbok yo jopret wis saiki sugih omahmu magro-magro. Mobil montormu kinclong-kinclong, tanahmu hektar-hektaran, aku wong tua raiso gawani-gawani. Njur mbok garap sak enakmu dhewe, mbok garap sak wiyah-wiyah. Nek kaya ngene iki to nang titenanmu nggih, besok to. Laramu iki to nang titenanmu. Rekasane ngungkuli aku. Ibu ra wong wedok. Bu sama anak wong wedok kok. Mula nek anak niki pas ora beneran. Nek muni direng iki. Bocah niki wau karo lek emune maane. Ora ana let sesasi. Lu mlaku nok dalan apik-apik ya ora barudan ora lunyu. Dalane ya alus. Iso mlaku apik-apik niku tiba. Bareng tiba tangi ora iso apa meneh ngadeg. Miringake awake niku tok bugo miring mung mboten kuat. Ngantek maane mati, bocah niki mau ya ora ngerti apa-apa babar blas. Mergo penyakite munggah tok nggone utek. Maliko ngantek maane di selamati terakhir. Corong bin kulon nyewu, mriki napa? Bocah niki wae yo ngono. Perubahane babar. Tanahe lek tuku sithik-sithik entek disamula. Mobil pirang-pirang entek disamula. Terakhir karo omah cilik, niku sertifikate wis digadekke nang ngene wae. Maliko piyambake mati, wong loro ngatang-ngatang ngoten mboten saged miring ora iso. Nalika piyambake mati niku mulai gulu nganti tekan bokong buacin bosok. Angger ana dulur tak jih arep nyedak ngrumati mutah. Angger ana dulur nyedak arep ngrumati mutah. Lho kaya ngono dulur rungokno kuping mutah ngono. Iki lagi nang dunya yo nggih. Iki durung bisa nang akhirat. Mula santri-santri Fadlul Wahid, murid-murid Kiai Wahid hati-hati. Kula sampeyan iki ngali mo sundul langit apal Al-Qur'an nggih. Grumangsanana aku kowe karo wong tuwa urung iso bales budi apa-apa babar blas. Apa meneh kok ngantek merdekake wong tuwa, wong gawe senenge pikir wong tuwa wae kadang-kadang ora iso. Mula kula sampeyan iki nek isih wong tuane cedhak urip hati-hati. Omong sak omong aja gawe lara atine wong tuwa.
Ojo gawe lara atine mara tuwa. Syukur wis dituturi kiai ngeten iki. Nek iso karo wong tuwa omong sak omong basa. Sallallahu Muhammad. Hati-hati. Sing terakhir wasalis mani uzzakah. Sing terakhir wong sing bakal ciloko nang akhirat ya kuwi wong sugih omahe magrum, mobil montore kinclong, sawahe hektar hit, ning sayang ana masjid dibangune tok tok raro, pondok pesantren durung dadi tok tok raro, pekir miskin yatim piatu ora tau diupeni alias wong dadi wong sugih ning kena penyakit medis.